Ini dia satunya. Mboten wae kula mboten badhe tumut-tumut. Awas kon kok atik macem-macem ya. Biar padang melaring surya munjuk padang. Salah ana satria plidak-plidak kaya uluh pinuju kabedhukan mlaku ana ing tengahing dalan brengose kepel sisih sawa Harya Setyaki yo Harya Wrestriwira loro jenengmu Bima Kunting telu jenengmu Singa Mulang Jaya papat aranmu sliramu sapa lima jenengmu sliramu iki lho sapa? Lah ya 5 jenengmu kopok. Sliramu iki lho sapa? Oh lah dalah takon aku. Ya aku Raden Tirta Mili apik jenengku Tirta Mili sebab kedadianku saka banyu kang mili tumetes ana ing garbaning ibu. Sejo karepmu gelar wadya bala gelar sepapan dina iki Puntadewa kudu tak rangket kudu manut lho dosa lan lupute Prabu Puntadewa ora usah dadakaken bebangal ora usah dadakaken takon bagune dina iki ndi Prabu Puntadewa ora usah dadak goleki sing ora ana iki sing ana adep ana babu arep apa walah dalah ngemping loro ngenjak pati bosen urip dijaluk sarana becik ana ngendi papan dening Prabu Puntadewa kok malah nggege perkara nek pancen Setyaki nyoto digdaya iki tandingana Tirta Mili kang bakal mbedhah negara Ngamarta sajangkemmu. Aduh. Ya no non. Non. Ya no brek raine kancane didoni jare. Oh dapurane gak becaci. Kon pono kawan wis sumingkira cek gak kecipralan getih pun monggo mundur mawon mumpung dereng. Ndara Setyaki niku sekti kepati-pati lungit amit-amit. Iya kek tibake. Cilik wae antep tangane. Ndasku piar-pir kok pecah-pecah. Gak dodo mundrek badan wis gumblendang depani lemah lan bisa ngrangket Prabu Puntadewa. Hop. Hoi, ayo. Aduh mati aku biok. Ayah. Gendakane Dewi bae wong. Gak ngawur ae diawur ae. Ayo. Napa Wak Adik kok sajake kok kalih kula niki kok sentimen. Wis Kak. Bendara Masya Bendara. Karyawan barek karyawan mboten. Wah, kula mboten badhe geger-gegeran. Ayo. Njotoso. Mamula kula niki saged njotos. Kula niki niku mboten wani nyan kali wong. Aja rame-rame nek pancen awak gak wani wong aku duwe. Duwe napa Wak? Iki lho. Tak gawakno iki. Napa Wak? Iki lho. Kok iso digano kelabang iki lho. Lho ngawur saiki sak kilo larang goblok kelabang.
aku nek disindeni kudu kalah. Gatik sinden. Gamelan tok. Hei. Hei. Lho, kok gak nganggo sinden? Cara perang biyen nek wayah perang Kupu Tarung gak disindeni. Saiki tak cacak ana gone perang dugangan. Bu. Iya, ayo dijajal. Nek pancene Digdaya Setyaki maju nyo. Tampan ana dadane Setyaki. Bagus. Hop. Pecah yasmu. Loh, malah menteleng. Hoi. Oh, ayo. Ah. Ayo. Aya. Oh, oh, ayo. Aduh, yo. Aya. Yo sing hati-hati maju kaping menyo dadane Setyaki ae nono. Wah, haha, bagus. Oh. Loh, malah mentel. Hop. Hai. Hop. Hai, down. Hey. Hop. Ayo. Ayo. Candak sikilmu. Candak daku. Tiba. Oh, tiba. Ayo. Hop. Hey. Hop. Oh. Hop. Ah. Ojo minggat Setyaki, mati dene. Hei. Mati aku biung. Oh. Ayah. Oh, ayah. Ayo. Ah, hey. Ah, hey. Hop. Ah. Hey. Ah, hey. Ah. Oh, ayah. Ojo mlayu. Oh. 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 Ayo. Ah, hey. Ah, iya. Ah. Hey. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Hey. Ah. Oh. Oh. Ayo. Aduh, biung. Bangsat kurang ajar. Ayo. Oh. Wah, hei. Aduh. Oh. Aduh. Yo, hey, hey, lo, nang di mau, hey, untung endok, gak endok pecah ndasmu. Ah, ayah, mati aku, hey, oh, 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 ah. Oh, hey, ayah, aduh, biung,
Ayo maju. Tekane lagi. Aduh, Pak. Oh. Ay. Oh, ay. Ah. Oh, ah. Hey, lo. Ah, ah. Oh, ah. Ayo ditunggali kon maju rene. Loh.